Assalamualaikum, guys. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam. Sugeng santen. Salam sejahtera. Sugeng dalu iki. Oh, iya, sugeng dalu. Ampek grumbel selalu. Ini bersama teman-teman. Jangan lupa di-subscribe. Subscribe. Ya. Sekrop. Ya. Nah, ini saya bersama teman-teman. Tumbas. Oh, nawang tumbas. Nah, ini. Jangan lupa apa mau di klik? Sekrop. Klik. Wah. Tombol merah, yang warna merah di tombol. Inding-indinge di tombol juga. Iki lagi ngrumpel iki ya. Ngrumbel. Berapa, Mat? 7.000. Kata ibu. Kata ibu. Jam 3. Apa mbak itu kan? Pelanggan setia. Kata ibu. Besek, Mat. Besek. Odi, Mat. Ongguen. Onggu. Nyaman onggu, sosok berempa. 35. Mbak, kembalinya mbak ya. Kasih. Ah, iki anu lur. Iki koncoku sing teko Madura, Bangkalan. Lah iki nang Surabaya iki mulai Joko. Mulai Joko ya, Mbak? Iya. Mulai umur piro? Mulai umur 30? Ya gak Joko 30. Ini 30 tahun. Duh, maksudnya nang Surabaya mulai umur piro? Ya, ya bener Joko. Ya bener Joko. Joko ya apa? Joko tuwa. Ya gak mesti bojo. Aku takok ku ngene, Mat. Sampeyan mulai nang Surabaya iku umur piro? Umur berempa, Kak? Ya umur 20. Ya 25. Eh, 25. 25. Sekome. Lah sak durunge dodol es iku lho kerja apa sampeyan? Pertama kerja es langsung kesini. Kerja es. Ya. Oh, mulai kerja langsung es iku. Berarti mulai masuk Surabaya masuk balas es. Oh, ngono ta. Yo nang daerah Pedat Gede kene. Apa? Walah ngomong belkak belekuk gak karuan gak kena durungokno. Mulai teko sekarang ilang ta mulai teko ndi? Ya wong manggon kok karo daerah jenenge ku ya apa karepe ku. Ya lupa iku lali. Dah, sampean mulai dodoran belajarin nang kono mulai umur 6 tahun. Iya, Mas. Apa ki? Pertama emang. Wet kopi. Mana beratang dah? Beratang di? Lu aku nak beratang lu suwe kemet. Iya dah. Beratangnya piro? Petang ibu. Beratang di kemet? Iya, beratangnya. Oh iya mas. Ya kayak beratang di, kan orang jenengi, pernah tahu lu beratang tu. Soalnya aku minumnya beratang ngono lho. Pokoknya intinya gini beratang. Oh iya, ngono aja gampang-gampangan. Gak pernah ngono masalah suwi. Lah sampean dodolan ngene iki biasanya per hari ini teh pirang balok. Iya, 20. Nah. Oh, 20. 20 untung berempah. Kelak 80. Kulana berempah. Kulane 5.000. Ajual telok bolok. Pokoke tenes ngono, ngono ae lho. Anjir, kulana 5.000. Ajual telok bolok. Untung berempa. Dolema ta ya? Dolema bakal martabak engko, Kak. Mele di borong tadi. Dua hari saya Kak dibawain nasi ya. Saya enggak makan tiap pagi. Waduh, rumah punya alasan kok kaya. Ya. Odi. Gelem lo lo. Odi. Nah, saya mau bojo jawane Odi pra ya. Urip. Seng arek cilik-cilik ngono ya.
urip, ODI urip, hidup. Tak kira ODI bocah cilik-cilik ngono. Sampe niku Mas yo, sakjane belajar basa Madura. Dadi niku kumpul wong Madura kakak mau dibujuki. Kayak aku ngene iki lho iso basa Madura. Pokoknya ngomong ODI ngono ya. Ojo. Bro, piye bro? ODI. Ngomong iku nek basa Madura ya ngocak. Ngocak. Tojo iku longgo. Ono maneh sing abunduk iku meteng. Aduh, lalu, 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 ngoyo ngoyo lalu, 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 mengandung. Iya, sampe ning bengi ya posisine udan ngopi sih lur ben gak salah paham ngono lur. Aja lali di subscribe channel Purnomo Warkop dan Deglek Official. Nah, ini yang punya channel Deglek Official ya. Ya ngene lur ya. Nyun sewu sak durunge ya. Ya bener omongane bose iki mau. Uang kuwi harus cara jone iki wong tulung tinulung. Ora subscribe ya ora apa-apa, sing penting didelok apa. Tapi nek iso di-subscribe. Ya, Lur. Dadi secara tidak langsung ya, Bos ya. Iya. Membantu sesama manusia. Secara tidak langsung. Lah misalkan ono video sing menarik yang Anda tonton, ya silakan di-like. Di-share, dibagikan nang kanca-kanca. Ngono ya, Lur. Secara tidak langsung sampean kabeh wis tulung-tulung. Iya, intine kan berbagi sukses lewat channel iki mau. Dadi Anda mensubscribe, Anda saya doakan semakin banyak rezekinya. Amin. Mengalir deras tanpa batas gitu. Didongakno nang ale bojo. Aja rabi meneh, situ ora muten sing api. Ngono. Berarti garwa ya? Garwa itu ada yang ngarani sigar, ada nyawa, ada yang ngarani sigar ambek dawa kan? Iya, banyaknya umumnya. Ini garwa itu sigar ada nyawa. Iya, banyaknya umat. Tapi ada yang ngarani sigar ambek dawa kan? Iya, iya. Iya, panjang umurnya lur. Ya umat ini godok kali umat. Banyak tuh kodok tahun-tahunan jadi kalah umap. Ya iya. Iya. Kasih kali mbak. Oke. Wah pinter. Tiko Kangsal. Kalang pinten mau? Telu-telu nggih, berarti pinten niku? Matematika aku mboten lulus niku napa? Soale jamane sampean dhisik SD. Ga ono. SD-ne kaken tekongan. SD-ne kaken tekongan. Piro? Sampean jamane dhisik, jamane iku paling. Iya. Sekolah PAUD to. Ya, ya ngono iku. Berarti piro? Nang gene ndi? Lur. Ibu iki sing nyuple sego nang warung kula aja lali. Bene butuh sego bungkus ya. Murah nang kene 6000an monggo nang ngene warkop. Purnomo Warkop. Nah, ngono. 165 nggih. Oh, murah lur. Monggo, Mbak. Sampeyan ditong male. Sampeyan ditong male. Loh, makanya mempercaya kali kula. Mempercaya kali kula, kula niki gorowan tiyange. Gorowan. Ya apa iki? Enggak cocok ditambahi tagak iki. Ya, iki mau kan anone utang bakul es. Iya. Saiki mumpung sekalian di upload iki ya. Iya. Dhewe konten apa maneh sing kirane sing bermanfaat kanggo dulur-dulur iki. Ya, apa kira-kira?
carane wong usaha. Usaha mulai sembarang wis. Piye carane? Yo kabeh masalah-masalah usaha iku ngrintis Mas, gak iso langsung. Ben gawe motivasi wong lho. Ya, boleh meniru usaha, tapi rezeki ini wong dhewe-dhewe, Mas. Dadi wis ana nggone dhewe-dhewe. Intine wis Gusti Allah wis ngekai. Iya. Tapi ya tetap iku mau berusaha, Mas. Berusaha dan berdoa. Wong donga iku kan cara ngono senjatae wong muslim, Mas. Tetap berdoa. Berarti bener kaya Bang Haji ya? Iya. Iya. Ini Bang Haji ku lagune kan dakwah Mas ini. Dakwah aku seneng. Kehidupan ya. Iya. Perjuangan dan doa. Iya, panjine ku dakwah panjine. Dilewatkan lagu-lagu ku mau. Iya, berseni ya, seni. Berseni dan berdakwah ya. Iya. Mangane kan ramai-ramai kan ana lagune sing perjuangan dan doa. Berjuang, berjuang, tereleng. Berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa berjuang harus pula disertai doa. Tolong, tolong, tolong. Rintangan dong. Rintangan. Tiring. Iya. Rintangan mesti ya, apa? Iya, lagu ini ramai-ramai ku. Rintangan ini sampean cara aku urung mesti repot. Yo gak podo. Nah, tapi kan ujung-ujungnya kan ke satu tujuan. Iya, setiap manusia itu berbeda-beda. Tapi gone iku dhewe-dhewe, makom iku dhewe-dhewe, gak podo. Ya satu tujuan tapi rintangane. Iya, dhewe-dhewe. Karo wong liya iki gak iso podo, tetep gak podo. Tergantung manusiae nek pandai bersyukur ya dinikmati. Oh, nikmati pangeran kan gak pernah berhenti. Apa, Mas? Dari kita. Oh, nggih, telat Mas, kantun tunggal. Kresek amat. Nah. Bungane kabeh lur, wis. Kabeh sing delok ya channele Purnomo Warta karo Deglek Official. Rezeki nakah. Amin. Muka, amin. Air batin sehat. Amin. Terus muka-muka paringi sukses lah. Amin, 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 amin. Kita ini sama-sama berdoa, Mas. Iya apa? Diakhiri sekian apa ditambah mana? Eh? Kopi jauh. Kopi, kopi, Amir. Eh? Kopi jahe. Oh, susu jahe, ya. Kalau sudah jahe, kabeh. Susu jahe, tung, Mamet. Kalau sebelas? Kalau sudah. Sosok? Sosok. Telok sanga? Telok sanga. Susu jahe dulu. Berjuang, berjuang, tolorit. Berjuang sekuat tenaga. Mas, monggo. Berjuangan harus pula. Oh, nama ini lagu takwa, lagu Nirmai Rama. Iku tambah api. Iya. Jadi kan ya intinya ku kabeh ku titipan. Tergantung yang menjalankan. Jadi dititipi kekayaan, kudu iso menjalankan. Gimana cara menjalankan yang kekurangan yang ngono, berusaha menjalankan, bersyukur, tetap bersyukur ngono lho. Hatine pandai bersyukur kan insya Allah nikmat ditambah kan. Sugih kaya ngopo lek ora bersyukur. Iya. Ora ono kenikmatan. Yo iya, intine kan kurang terus garane wong. Yo kaya ngopo sing bersyukur lho. Iya, yo gak kena disalahno jenenge manungsa iku nafsu isine kan ngono. Isik mau belajar tadi wong apik lah. Belajar tadi wong sing ikhlas. Ngono lho. Sing welas asih. Kan ngono. Awan dhewe sik belajar tadi wong apik. Dadi awan dhewe kamar iso dadi wong apik tapi sik belajar kan. Iki perlu dipelajari, direnungi. Mau tidur, mau apa belajar. Mbek direnungi titi tadi kan uangnya kan seneng kan. Dadi iso iku hubungan sampai
sing gawe urip apik ambek manungsa apik kan iso kan cuman kadang manusia iku meskipun kepen belajar tapi kadang tegare wong sik ngamuk lho ngono iku mau lho ya iyalah iya belajar alon-alon ya iya tetep belajar dan jangan lupa di subscribe lur tombol inding-indinge ojo lali jempol Purnomo Warkop iki udan-udan lur yo adem enake dikopeni lha iki ono nggih ono gitar kan tak gitarin nang kene saken kanggo gitar iki kan khusus sing seneng kopi seneng kopi ya monggo sangat ta opo boten ngeteh Pak. Lagi nambah konten iki, Pak. Purnomo Warkop aja lali di-subscribe ya sing tulisan merah di bawah video sebelah kanan. Ya di sebelahnya ada inting-inting tombole. Tombole iku tombolen biar bisa mengikuti video saya ya. Biar gak ketinggalan. Iya, pokoknya kirane seneng, menarik ya liken, di-share, dibagikan nang kanca-kanca. Aja lali nggih. Saya akhiri sekian ya. Siap. Ngaten mawon nggih. Nggih, ngaten mawon. Nggih, muga-muga lancar sedoyo nggih. Ya kene lek enek salahe ya sepurane. Iya. Iya. Iya jenenge wong urip. Urip iki. Ya kadang ana bener, ya ana salah. Nah. Cukup nggih? Cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.